Ati. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo. Wah, sehat selalu. Alhamdulillah sehat. Nah, panjenengan sak menika ki agi laris-larise pokoke dijaga selalu kesehatane. Nggih. Pola makan barang ki ya kudu sing Sing piye? digatekke. Wah kuwi mergane anggere ndelok storymu kuwi dilit-dilit telo jos. Benguk jos, apa-apa kok dialem jos ayo. Di-hati-hati le mangan. Nggih lho, mangane ya ming apa sebatas telo, sebatas tempe ngono lho. Nek liya-liyane ya maem tapi dilale aku enggak doyan daging. Oh, ora doyan daging. Ya. Wah, Ya mongko doyan iki nek mongso kurban kok ora doyan daging. Ya doyan tapi nek kon milih mending tempe. No. Diwalik ora tempene? Dadi Nek diwalik kan dadi gembus ngono. Ngene Mbak Tati, sadurunge caos panglipur sampeyan menyapa kalian ujube iki apa sampeyan aku mau wis apa kuwi wis caos ndongake saiki genti sampeyan. Nggih, menika sowan wonten Dusun Mendira. Mendira. Wulurejo. Wulurejo mulane iki aku njupuk lakon sing sak irip-irip jenenge karo Mendira sumilaking pedhut Mandura. Oh, digothak-gathokke ngono. Heeh, ya ben mahanani iso tentrem. Nggih, pokoke nderek ndedonga mugi warga masyarakat wonten Mendira mriki tansah sehat selalu. Lancar rezekinipun nggih Pak Bu. Ayem tentrem pokoke sedaya guyub rukun. Niki sing ibu-ibu nang ngene ya. Ket mau ya, Mbak Natin. Iki rasa digagas. Iki omongane ibu-ibu iki ming do. Iki lho nang ngene iki lho, Mas. Piye? Iki lho nganti ngono apa iki jenenge ngusung kursi lho. Wah, Sampai ayo. kene lho. Kuwi mergane saking ledo dadi apa kangen karo panjenengan kuwi penggemar Sehat selalu nggih Bu nggih. Nggih, amin. Allahumma amin. Awang Mbak Ayumu adate ora tau melu to. Heeh to. Iki gandeng ana Tatin aku tak melu Pak. Mbak Ayu ini sing ngendi ta? Kae lho sing klambine putih kae. Sing putih apa sing Nek sing ireng rak Mbak Ayumu lili kae. Sing klambine putih kae. Sing lambi putih menika budalang. Heeh, dadi ora melu ya gandeng ana. Wah, gandeng ana adikku Tatin melu wae. Wis. Biasane aku lak dek ora melu kan seneng banget ta wong. Lumayan iso bebas to rakan. Alah biasane ya bebas kok le dadak. Heeh, iki ditutke karo Mbak Ayumu. Nggih, menika pokoke dedek remen. Heeh. Niki saking den kula ming 18 menit. Wah, meng 18 menit to? Nggih. Oh, ya mulane ya Maksudnya piye 18 kok suwe? mulane ya regamu tak apa kuwi aku ya njaluk kurtingan gandeng cerak ndakare. Saiki enggak kuwi mau jenengan nyuwune pira? Iki to? Masyarakat ngene jenengan nyuwun pira? Kuwi cukup awak dhewe empat mata wae ora perlu dikandhake. Lah mau mbok kandhake njaluk pira? Kuwi iki mung dienggo trik dienggo dagelan ngono lho. Oh, nek tak kira tenanan ya. Ya ora, wong aku ya nyatane wis matur karo sing dadi panitia to. Monggo to, tak caosi nomere, kula aturi hubungi dhewe kalian Mbak Tadin. Aku ini nyatane terus pasrah karo aku. Aku ya apa anane to ya anakku. Ya minjang malih mboten salah liwat dalange nggih Pak Bu. Pokoke langsung tengen kula mawon soalnya niki guntinge landhep tenan niki. Padha-padha kanca iki dadi aku arek ngarani ra penak. Nek ra ngarani kok ora padha kancane liyane ngono lho. Lah ya witikno to Mbak Tadin. Aku ngene lho. Ngene lho Mbak Tadin. Saiki kaya sampean nek wis dadi bintang tamu kondang. Sedangkan aku iki lagi bribik-bribik ngerti dhewe nggo kanca-kanca warga laras. Nggih mboten jenengan riyen ya wis kondang ya. Tekne ana corona dadi mingslep. Lah iya, ning rak biyen aku sadurunge rak ora nggo kanca-kanca warga laras. Oh nggih. Saiki nganggo kanca-kanca warga laras, mongko prinsipku aku oleh turan sithik ora apa-apa ning kancaku iso gebleberan kabeh. Kancaku iso nyambut gawe kabeh. Dadi aku sak tur-aturae. Dadi upama aku ki upama ngetok nggonamu sithik ki ya idep-idep ya sedekah karo aku ngono lho. Ya. Ora apa-apa ning aja bendina sedekah kok bendina. Ketok ya ora kok sithik kok iki. Ah malah akeh kono kosanan. Ning ya kanugrahan tumrap aku wong saben-saben aku ngaturi panjenengan iki jan ora tau iso. Tapi wis tak saosi job pira wae to ora tau iso karo aku. Lah jenengan senengane mendadak kok. Ya ora wong telung lasi sadurunge tak pesen kok nyatane Ya dilale ngepasi pas bolong jenengan ora ngiseni ngono lho. Maksudnya piye iki pas bolong barang? Jadwalku. Oh, jadwale. Jadwal kosong ini basa Jawane kan bolong. Ngono lho. Gitu. Iki wis padha karo nang omahku dhewe aku ya omahe Kulon Progo kene ya Kulon Progo. Ning kok ya dadak liwat iki ngono lho.
omahe padha-padha kulon praga lho, Pak. Mbok ya mara nanti to nek ndono iki arek ngidul apa ngulon ya. Tak yang dadak teka darang-darang tekan Surabayaan kono. Ayo ora apa-apa karang ya mbok menawa kan liwat aku iso ana kurtingan lho. Upamane lho, sampean ning kene iki ngersake 3 juta nek liwat aku rak mbok nyuwun Pak supaya kersa 2,5 juta pripun nyatane ya gelem to sampean liwat. Gelem. Nah, ngono kuwi ya sampean ya labuh-labet karo aku ya idep-idep karo kumpul karo kanca-kanca ngono. Nggih, idep-idep soda. Soda. Mulane ya sadurunge aku nyuwun pangapura nek jobku nek ngene iki kan jobku pribadi, ora lumantar manajemen warga laras. Nggih. Dadine sampeyan ya kudu nglenggono nek aku ngaturi sampeyan ku ya ming nek khusus nek ana sing ngersake bintang tamu, nek ora ya ben dinggo nyaosi rezeki kanca-kanca sing liyane. Nggih, jane kula ya umpama pun ora bintang tamu nek jenenge sing mayang ya nyindian ra apa-apa. Nas yakin? Ngapa kok Nes arep pingsut? Gelem tenan? Ya, aku kan tau ngomong to karo jenengan. Mas, Heeh. iki kan ngandake mbiyen zaman Pake pas ra ono lho. Heeh. Aku piye ya Mas, sesuk aku mencok sapa ya iki aku kan tau bilang nek mencok jenengan to. Ning nyatane ya nasib berkata lain to, nyatane sampeyan malah ora mencok aku ning nyatane malah malebar tekan ngendi-ngendi to. Dadi aku ki arep ngaturi sampeyan ki, yo nek sewengi kersa 250 nek ora. Ayo. Gelem kok sewengi tak bayar 350? Ya, 350 ya kurang. Minimal ya karo tengah. Ayo padha wae kuwi. Ning iki nun sewu Mbak Tati ning kene panjenengan pancen dikersake dhewe dadi ya kudu prihatin. Nggih, matur sembah nuwun kagem masyarakat wonten mriki. Ewadene kaya ngene kok dikersake nang kene iki rek ya. Aku rek ya dadi piye ngono. Ibarate iki meng kaya nang omahe dhewe iki dadi kaya isin ngono lho Malen. Mongko Nek malah adate- karuan luar kota ngono mah ora apa-apa. Ya ora apa-apa ya ngene karo menghibur tangga-tangga. Tanggo. Nek biasane kan nganggo pasangan kaya Mas Sihono kok Lagi. Pak Marsudi. Iki kok ora. kudu prihatin. Mergane piye? Jenengan anu apa? Ya ngukur dana to ya. Awak iki ling arane ming tatin dhewe mawon ngono. Mbok dikancani donge meng urunan meneh ngono lho. Kan masane urunan to. Heeh. Sing Niki ki ya matur nuwun karo ketua RW Patang RW iki do urunan ming ngersake Mbak Tati, mula matur nuwun karo Pak RW. Dadi iki duit urunan iki. Duit urunan Pak RW khusus. Dadi ora saka warga ngono lho. Edo wul ta. Heeh. Tinggo nanggap iki. Nggih. Ning atung jempol dan dateng para pepunden sanak kadang kene luar biasa kebersamaane nyatane yo guyub rukun panggunge yo. Cih jan megah kaya banget ngene, iki. heeh. Panggunge jan ombo banget. Saka kono tekan kono sik rono jembir. Saking ambane dadi jembir ngono ya. Luar biasa mongko iki swadaya raga dhewe wayangan. Oh, cih ta? Nggih. Walah, ya jan top banget ya wis Top apa-apa banget, dhewe. heeh. Mongko ming dusun nggih. Nggih. Nggih to? Patang RW. Iya, maksudnya ki orang mengandalkan pemerintahan lho maksudnya. Ming warga kene tok, mendira tok nonton to. Ya, prihatin lho iki ming dhewe lho iki. Ning aja semelang, mengko sapa sing gelem ngancani Tatin, mengko sing jatah aku. Ya. Hei, kok ngono? Ya pamane nek dhewe rek ya mesake mosok ning arep monolog dhewe. Ning arep omongan karo aku terus, mengko ya ben dikancani. Ya kan ten mriki enten Pak Lurah, enten Pak Dukuh, Pak RT. Oh ya ana sing kene sing kondang dadi MC campur sari ana to kene? Sinten? Pak Giyono kan ya. Pak Giyono, Pak Gi ya. Kan nembang yo apik. Oh iya. Kan biyen sok Kula pasangan karo Mbak Ayu Mbak Lili. pasangan ta? Oh, mbiyen. Pasangan dadi apa? Ya pasang maksud iki sok pasangan nek pentas bareng karo Oh, Mbak Ayu. maksudnya Ae. ketak kira nek ketoprakan apa-apa enten lho, Mas. Ya, iki Niku- ana pamundutan. Oh, nggih. Nyaosi pamundutan dhisik. Ya, diwaca. Tindhihe nang kene ana nya, ndak aku ndak darani. Nya tak lebokke meneh nya, diwaca nya. Nya. Kok mau wis dijukuk iki karepe arep dijupuk meneh. Ya ora, wis